Daya ingkang nderek rawuh wonten ing majelis pengajian Diri Laksana menika muga-muga kanthi sesarengan ngaji dados sababiyah gesang pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Paringi panjang umuripun, sehat-sehat badanipun, gampil urusanipun, tentrem rumah tangganipun, soleh solihah keturunanipun, istiqomah ngibadahipun, selamat bejo donya akhiratipun. Amin Allahumma. Murwakaniatur puji pangalembono syukur kainggaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa. Paring rahmat nikmat dateng panjenengan lan kula. Nikmat sing paling utama siji nikmat iman lan Islam. Alhamdulillah. Kaping kalih nikmat sehat. Alhamdulillah. Kaping tiga nikmat sempat. Alhamdulillah. Kaping papat nikmat mangkat. Alhamdulillah. Pengajian digawe gayeng regeng iman Islam ning ora sehat mangkat boten. Mangkat malah ngripoti Mbak Yutri mah ya mah. Iman Islam sehat ning ora sempat ya ana sing ora mangkat. Kadang sing iman Islam sehat sempat ning ora mangkat wonten boten Bu? Aja kathah wonten nek ditung angel ngono. Muga-muga jenengan kanthi ikhlas sing manah ninggalke urusan donya sawetara sareng-sareng kempal dados amal ibadah. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sholawat salam rahmatipun Allah mugi katur dateng mustikaning jagat sekaring bawana panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan lan kula budidaya nderek sunahipun, nderek dawuhipun, nderek tuntunanipun. Muga-muga diakoni dados umatipun Kanjeng Nabi benjing wonten ing yaumil qiyamah pinaringan syafaatul utma. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Alhamdulillah wa syukru lillah. Derek remen lan syukur dateng Gusti Allah. Guyub, rukun, kompak, bersatu masyarakat Wonoroto ngadani pengajian minangka derek yu'adzim sya'airallah jembarke siar agamane Gusti. Pengajian niki bukti nyata Pak Kades nek wargane jenengan guyub, rukun, kompak, bersatu. Betul? Tanpa persatuan, kesatuan, kerukunan, kekompakan yo angel nganake pengajian. Gini apa nggih? Tepuk tangan untuk persatuan, kesatuan, kerukunan, kekompakan masyarakat Wonoroto. Kampung kok ora ana kegiatan babar blas. Yasinan ra ono, mujahadah ra ono, ngaji TPQ ra ono, selapanan ra ono, pengajian ngene iki ora ono. Ini wis gambarane ketok mesti wonge sak kampung modele congkrah-congkrah. Ning aja ngomong. Otak kula mawon sing ngomong. Yang kedua pengajian iki bukti nyata masyarakat Wonoroto sak derajat sak pangkat luman-luman. Alhamdulillah. Lho tanpa ana wong luman ya angel nganake pengajian. Nggih napa nggih? Kabare sak kampung wonge sugih-sugih, rumahnya megah-megah. Mobilnya mewah-mewah, bandane kathah, kok blas ora pengajian sugih ning mesti potongane wonge cuwetil-cetil. Aja ngomong. Di pengajian ngeten iki lak mbutuhke biaya ta, Bu? Nggih, ditung kalih kula nyewa tratak, duit damel panggung, damel takir, sound sisteme, sotengane, rebanane, kiyaine, duit.
Oh dadi jenengan mboten preso nek kula menungso. Muga-muga bondo tenaga pikiran ikuh partikel yang dicurahkan untuk pengajian ini dadosa amalan sholiham makbulan indallah. Amin Allahumma. Guyub rukun kompak bersatu lumane masyarakat Wanarata bekdal niki ngadani pengajian dadi sababiah kula jenengan kempal sesarengan. Muga-muga kempal bekdal menika termasuk kumpulane wong sing melu siar ngluhurke agama Islam. Amin Allahumma. Cara Quran surat Al-Hajj Gusti Allah dawuh, dzalika wa man yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong-wong sing nganake kegiatan, ngopeni kegiatan, dumugeni kegiatane jelas tujuane yu'azzim sya'airallah, jembarke siar agamane Allah. Fa innaha min taqwal qulub, atine wong sing sik do ngeten iki isih do duweni takwa. Alhamdulillah. Mongko mulya utawa ora menungso di hadapan Allah, ora dipiji pondo donyane, ora derajat pangkate, ora ganteng ayune. Allah dawuh inna akramakum indallahi atqakum. Mulya-mulyane menungso di antara kita di hadapan Allah sing paling takwa. Ngaji bareng bukti ati duwe takwa, muga-muga kanthi ngaji sareng-sareng keparingan derajat mulya donyane, mulya akhirate. Allahumma. Niat panjenengan saya tolabul ilmi, mugi-mugi mangke pinaringan tambah ilmu ingkang manfaat. Ngilmu sing nuntun kula jenengan slamet bejo donya akhirat. Allahumma. Ngilmu manfaat niku titenane gampil. Kula wong Jawa dalile cara Jawa mawon nggih Pak nggih. Nggih dalile ngeten iki. Ngilmu iku kalih mapan nggih, amblek tak tinggal bali nek kelakone kanthi laku pun kaget nek mereng swanten kula nggih Pak nggih radi sae timbang rono sing ngalem sae Bu. Makasih. Sebelah sini saya Bu. Makasih. Sebelah sana jalan. Halo, masih sadar? Saya Bu. Al-Fatihah. Wadak ke mai tarak diangkat. Ngilmu niku. Klakon gawa wong Wanarata, tracap kaliwira wanasaba slamet donya akhirat. Ning sarate kanthi laku. Nek wis ngaji ngerti fadilah jamaah, ngerti fadilah sedekah, bar wis ngaji ngerti njur bareng-bareng dilampahi karo kiai ora basa dilampahi wekase lawan kas tegese kas nyantosani. Masyarakat wonten Wanarata tracap kaliwira wanasaba bar ngaji ngerti kok do gelem nglakoni hasil cirine nyantosani iku ngilmu sing bakal nyelametake. Allahumma. Mung nek wis bar ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Bar ngaji ki ana bedane lho. Kaya apa nek bar ngaji jare wong Jawa dalil setya budya pangakase dur angkara.
becak jeruk anjrahing kang puspita arum kasliring samirana hamring. Wah, nek yah keten iki lekas wayangan to Pak Lurah, pengajane rampung gasi. Sing bejo niki cah mburi-mburi niki. Wong Jawa niku nek dalil teko sekeca kok jane. Masyarakat Wanarata Tracap Kaliwira Wanasaba nek bar ngaji siji setya, loro budya, telu pangekese dur angkara. Setya maknane nek bar ngaji kon dosaya taat. Allahumma. Bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah. Allahumma. Bar ngaji saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah. Allahumma. Ning saya yakin dan percaya Pak Lurah, warga jenengan sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakke kabeh pas riyaya. Leres. Lah nek seriya salat dewang pancen koplakan nyarang kok. Pandemi Pak Usman pret. Lah nek wonten wong Islam teng wilayah Tracap Pak Lurah. Wong Islam nang wilayah Tracap. Wong Islam kok sandale kala-kala ilang teng masjid utawa teng musola itu namanya musibah. Napa Bu? Tapi musibah yang sangat ringan. Ning nek ana wong Islam nang wilayah Tracap kok sandale ora tuh ketok nang masjid, ora tuh ketok nang musola, itu musibah yang paling berat. Yu, ngopo? Sandale aku to mambu ilang nang masjid. Anyar po, yo ora anyar se lumayan, alah musibah ning ringan. Tak dongakake sesuk iso tuku sing anyar luwih apik. Amin. Sing siji lapor. Yu, ngopo? Lah nek aku malah blas urung tau kelangan sandal nang masjid. Mbak Yuni lek jawab pripun? Nek wong kene ayo wong pancen sampean ratu ring masjid ngono ta? Nek wong Temanggung kasar ayo wong pancen diapurmu ratu ring masjid ngono lho. Napa sandal do luyu areng masjid dhewek. Ngapunten niki. Masjid Wanarata niki nuwun sewu ambane ukurane pinten meter persegi niki? Pinten? 14 persegi. Wah, mantap. Ageng nggih. Luwih gedhi timbang Masjid Nabawi niki. Lho nggih. Masjid Nabawi niku mboten meter tapi hektar. Kebak terus. Niki lak kala-kala lega to Pak Kiai? Nggih, berarti pancen gedhi kene. Mula kula sok matur nggih Pak Dewan. Nek ngajoke proposal kok nggih masjid ya ben ra usah wae. Nek proposal bangunan dalan barang kuwi. Lah niki tulung bapak-bapak khususipun jenengan nek nggawe nggon teng kuburan karo nggawe masjid kudu beda. Sampeyan nek nggawe nggon nang kuburan mergo sedulure wonten sing seda. Monggo damelaken sak sae-saenipun kanthi ikhlas sing manah. Begitu rampung gawene gandeng perpet-perpet mendung kuatir nek udan kok mayite dugi teng makbaroh jenengan langsung monggo lek mayit sami kula damelaken sae sanget kula lus-lus kula ikhlas lahir batin nggoni kiambak kula mboten ajeng nderek ngenggoni ngoten nggih. Langsung pacule diangkat bali ngoten mawon. Niku nek gawe nggon nang kuburan. Nek gawe masjid tulung aja ikhlas. Ngoten. Nggih. Lah aku ya melu ora nek. Aku ming dinggoni kiyaine wah aku ya serik nek ngono ki aku ya butuh mulya tekan akhirat. Ora lilo, aku kudu arep melu ngenggoni. Kuwi jenenge gawe ning ora ikhlas. Nek njaluk sumbangan masjid apa nang masyarakat, sowan kula silaturahim ping kalihipun pun dawuhi minangka panitia pembangunan masjid badhe nambahi rehab menika
badhe nyuwun amal jariah sak ikhlase. Ki panitia goblok niku. Kudune badhe nyuwun amal jariah ingkang kathah tur mboten ikhlas. Jadi nek men oleh urun akeh, masjid dadi apik, njurake ikhlaske men melu ngenggone masjid. Setuju? Nah niki siji nek wis ngaji setya saya taat. Loro budya berbudi mulia. Wonten ingkang mastani ngaji setembung ngatur jiwa nata ati. Mula wong bar ngaji akhlake kudu tambah sae. Putra wajib bekti marang wong tuwa. Santri takdim marang kiai. Murid hormat ro gurune, piantun kakung gede tanggung jawabe. Priya kan singkatan hebat, Pak. Priya singkatan prigel makarya, cak-cek nyambut gawe, men cukup butuh uripe, men lumrah kaya tangga teparone. Ora ming klumprak-klumruk ngenteni PK. Kenging apa, Bu? Kaget. Berarti merem. Oh mboten. Tapi nek ngaji kali kula kok merem nggih mboten napa-napa. Cara jamaah kok merem sedaya kula mah remen bali gasih kok. Nggih. Tapi nek sampean nek ngaji kali kula merem mboten napa Mbah. Monggo lah sekecane mawon. Nek karo mantune kula aja sok merem-merem ya. Nek ngaji karo Mbak Mumpuni sampean kok merem poyoki gedang kluthuk godhonge sengkle ngaji ngantuk lambene Pak Lurah wong wedon niku ayu kok wis ngantuk dadi elek kok grandonge iki vokalis ki lak isih nomne ngantuk lha ndubleh iki lho gedang kluthuk dipangan uler ngaji ngantuk biasane mentangi. Lho nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawabe genten wong wadon bekti nyang kakunge cepak dalan suwargane. Allahumma. Yo nek wis ngaji karo sedulur tambah akur karo sanak sing semanak karo tangga lakune utama ngendika ngati-ati aja dadi serike wong liya. Niku. Niki landheping peso ngenangi raga iso ditambani ning nek landhepe lisan ngenangi ati angel tambani. Pemene nganti serik sak dinglik punjul 3 meja tambah sak bipet. Tambah sak podium sisan. Lah niki. Sing nomor 3 nek wis ngaji pangekese dur angkara saya ados ka maksiat saya ados ka laku dosa. Amin Allahumma. Pengajian dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ngajak mawon datang penjenengan sedaya kita bersyukur kepada Allah yang pertama wis ditemokake wingi bulan Rajab alhamdulillah. Yang kedua ditemokake tahun 2026 miladiah alhamdulillah. Rikala kula jenengan mlebet di tahun baru baik tahun baru Hijriah maupun miladiah seperti saat ini. Nek dihitung umur kula jenengan saya tambah alhamdulillah. Yo sampean ku umure pira? Lah wingi 70 saiki 71 tambah mboten. Nek dihitung. Tapi nek dipikir, dipenggalih, digagas sing nemen tambahi umur ki yakin sudah kesempatane urip. Leres. Tak matur pejah kula jenengan saya adoh apa saya cepak. Sing meneng ae wedi-wedi pati nek mati sok kemis. Ternyata kematian kita tidak semakin jauh tapi semakin dekat. Sikap kita harus bagaimana? Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-Hasr ayat 18. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighati wa taqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wong-wong kang padha iman padha takwa sira marang Allah. Wal tangdur nafsum ma qaddamat lighat lan presanana wong Wanarata, presanana wong Tracap, presanana wong Kaliwira, wong Wanasaba. Wis pira ngamalmu sing gawe tata-tata sesuk. Sesuk nek apa? Sak mangsa-mangsa ketekan. Ketekan apa? Kok kayak seda. Lho napa seda niku ngesuk Pak Usman dari informasi saking malaikat Israel seda niku ngesuk.
Upama dinten iki dinten Ahad Pak Usman berarti sedane ya ngesuk Senin. Senin maknane apa? Aja bosen karo unen-unen. Senin dereng seto Pak Usman, sesuk Selasa. Selasa maknane apa? Selakno ngibadah mumpung isih kuwasa, kadung setruk kepleh ora iso apa-apa. Selasa urung seto Pak Usman, sesuk Rebo. Rebo maknane apa? Krepo ngaji men Rabodo, Bro. Rebo dereng seto Pak Usman, ngesuk Kemis. Kemis maknane apa? Mingkem saka barang sing lamis kecuali caleg. Ya Pak Ma'arif langsung mendelengi aku. Nggih. Ya pokoke angger aspirasine lancar ya ora tapuk malaikat nih. Kemis dereng seto Pak Usman, sesuk Jumat. Jumat maknane apa? Wah jeru jumbuhno marang atimu. Nek ngaku Islam kok blas ora tau salatke, luwes apa? Ora. Ngaku iman poso Ramadan ra betake, luwes apa? Cepak masjid ora tau jamaahke, luwes apa? Ora. Ana ki sing kena. Ora urusan. Sugih kok cetil ki luwes apa? Enom kok ngantukake luwes apa? Ya Allah, Jumat. Jumat dereng seto berarti sesuk Sabtu. Sabtu maknane insaf saka barang sing wis kewetu, ra ana menungsa sing sempurna kejaba Kanjeng Nabi, awak dhewe akeh lupute akeh dosane akeh lek njaluk ngapura. Allahumma. Sabtu dereng seto berarti sesuk Ahad. Ahad maknane tanggal merah, prei. Ya prei ora komentar barang. Maknane pripun iki? Hari ini kita masih hidup, alhamdulillah. Kalau tiba-tiba besok malaikat maut datang sing arak gesangu mati ke wis duwe apa durung. Pun kata Pak Usman ning dereng kathah, alhamdulillah isih ana wektu. Tapi wonten sing memberi makna sesuk niku ternyata akhirat. Wekdal niki kula njenengan isih urip nang alam donya. Tapi seindah apapun dunia ini, sukses kaya apa, pinter kaya apa, sugih kaya apa, donya sing kaya ngene arak ditinggalake. Wonten alam sing langgeng rana pungkasane jenengane akhirat. Sing Allah dawuh wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat lebih indah, lebih menyenangkan, tur langgeng rana pungkasane. Kabeh menungso cita-citane padha nek waras. Bahagia selamanya besok di akhirat. Sing gawe sangu bahagia aku wis duwe apa durung. Pun kata Pak Usman, alhamdulillah ning dereng kathah, alhamdulillah masih ada waktu ditemokke tahun 2026. Buka lembaran baru di tahun baru, semangat ngibadah. Pokoknya gawe apa? Wattaqullah, ngundhake lek takwa marang Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Saktune Allah Maha pirsa kelawan apa sing kula jenengan lampahi. Yang kedua kita syukur dereng dangu nembe ditemokke sasi Rajab. Bulan Rajab satu dari 4 bulan yang dimuliakan dening Allah. Allah ngendika wonten Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 36. Inna iddatasy syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sesungguhnya hitungan mongso nang ngersane Allah setahun ana 12 sasi. Sampun dipun serat wonten kitab-kitabipun Allah. Kitab suci yang diturunkan langsung dari Allah kepada Rasulnya dinamakan kitab Samawi. Kitab Samawi niku wonten sekawan, Zabur, Taurat, Injil, Quran. Dina-dina rikala Allah menciptakan langit, Allah menciptakan bumi, minha arbaatun hurum, dari 12 bulan ada 4 bulan yang dimuliakan. Wes tak ngetes ibu-ibu ngaji apa ora iki? Bu, setahun onten pinten bulan? Kali 11, berarti ngaji tenan nih Pak Lurah. Jari sapa? Kok jari Pak Usman? Ngendikanipun Gusti, sekorola sasi ada 4 bulan yang dimuliakan. Patang sasi niku sing telung jasi jejer-jejer.
Jejer-jejer niku renteng. Renteng-renteng niku jejer. Ayo kapan rampunge nih? Napa sing jejer-jejer Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Sareng. Sapa sing daldul ke sapa ke? Ngapunten Pak Lurah, Pak Camat, Kaliwiro niku Jawa napa Arab? Oh Jawa, kaidah besar surah bareng. Besar surah. Dereng fasih temen. Ora padha karo Kanjeng Nabi bid'ah dolalah. Ya ora kabeh. Urusane beda. Nek nyebutke sasi ora bener Kanjeng Nabi bid'ah ya mlebu neraka kabeh. Dajal kok nyebutke sasi sing kaya Kanjeng Nabi kaya nyebute Kanjeng Nabi setahun 12 lak mumet. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Sareng. Ibu-ibu takon ngapalake malah tipes Pak Lurah. Yo, Jawa mon Jawa. Surah, Safar, Maulud, Badamulud, Madilawal, Madilakir, Rajab, Ruwah, puasa, Sawal, kaidah besar nang Mekah ora ana luweh. Sing siji metal niku misah niku napa sing metal Rajab. Bulan Rajab 1 dari 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah. Dan saya yakin percaya panjenengan begitu mlebet bulan Rajab wis nambahi amalan-amalan baik di antara donga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa balighna Ramadhana. Di antaranya wis ana sing poso ora ketung ming sedina. Ki napa nggih? Ana sing ngatake istighfar, ngatake maca tasbih. Muga-muga sedaya dipun tampi. Amin Allahumma. Di antara mulyane wulan Rajab, bulan yang dipilih oleh Allah kanggo napa? Mengisra mi'rajkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dari peristiwa Isra dan Mi'raj itu ada banyak pelajaran. Wong pancen Gusti Allah ngisra mi'raj ke Kanjeng Nabi di antara tujuane linuriyahu min ayatina, menunjukkan tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Wau Pak Camat wis nyinggung-nyinggung. Nek cara diterusake kula balenge pidato nak sithik arep mangan duren tok nang kono. Nggih. Ampun. Isra Mi'raj. Teng pundi tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Isra perjalananipun nek jane Sara Yasri Isra. Nek Sara ke mlaku-mlaku wektu bengi. Nek dadi jenengane ngendong berarti arane tiyang Kang arah Isra ngono ya kena nih. Niku terus secara bahasane kan ngoten niku. Secara lughawine kan Mi'raj itu munggah. Mangkene wong bengi-bengi kok wong ana rata munggah amben ki Mi'raj. Munggah ndure amben ya Mi'raj. Niku Mi'raj ngoten niku. Tapi secara istilah Isra perjalananipun Kanjeng Nabi di waktu malam dari Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa. Wau dingintikan Pak Camat, Masjidil Haram niku nang Makkah Al Mukarramah, Masjidil Aqsa wonten Palestina. Jarak Mekah sampai Palestina niku tebih. Riyen dereng wonten kendaraan bermotor, nenek Pajero pun wonten, panas njaba jero. Kendaraane paling top ya unta. Ada yang meriwayatkan saat dia naik unta saka Mekah wonten ing Palestina niku berkisar 2 bulan siang malam sekmawon dugi. Niku meneh untane melampah. Nek untane mandek kaya teng Taman Kartini Kuangan Temanggung mboten dugi. Unta kawit kula cilik tekan kula tuwa marep ngalore merga patung. Mi'raj minggahipun Kanjeng Nabi saking pundi? Masjid Al-Aqsa dateng langit. Langit itu mboten mintok nika tok. 7 lapis dalam Al-Qur'an disebutke sab'as samawat, 7 sab langit. Lapisan pertama sing jenengan presani ora ada mendung tapi alhamdulillah mboten udan niku masih lapisan oksigen. Sak ndure oksigen ada lapisan lagi yang namanya atmosfer. Sak ndure atmosfer ionosfer. Sak ndure ionosfer transfosfer. Sak ndure transfosfer nek mboten kaya itu sing urutan kelima mak lampir.
Lali zaman SMP Pak Camat SMP. Pelajaran ilmu antariksa. Matahari dan 9 planet ngeten. Gurune kula jenenge Bu Tuti. Bu Tuti mulang ngoten niku kula wes teko bolos bareng. Ning bahasan anak kula pas sekolah bolos ya tak seneni Pak Camat nggih. Tak batin kula bahasan nyeneni kula langsung guju-guyu dhewek. Ayo al abna sirul aba. Anak ki fotokopine bapakne. Kula ya sak rumah sak walah aku mbiyen ya bolos, anakku bolos ya tak seneni. Nek ora seneni ya tak mbledhu. Masyaallah. Mboten mandeg ning langit Sabtuju Sidratul Muntaha. Pun nate preso Sidratul Muntaha Pak. Loh dereng. Alhamdulillah kula sampun nggih tulisane teng Quran. Neng di Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'wa, di samping surga ma'wa. Muga-muga benjing saged heling mriku nggih. Heling kok semenrek wadah lintang ae. Ya kala-kala roming bendungan wadah lintang kala-kala helinge wonten ing swarga ma'wa. Ngono, wonten swarga Aden. Wonten ing swarga Firdaus ngoten niku. Nggih. Niku ning biayane rada lumayan niku. Lek labon nang kene niku. Ngoten nang mustawa lajeng ares. Bar ngoten Kanjeng Nabi mirsani kawontenan swarga kawontenan neraka supados paripurna Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi memberikan basyira wa nadhira. Basiro berita bahagia bagi orang taat ahli ngopi ahli ibadah amale sae swarga. Amin Allahumma. Nadhira peringatan keras bagi orang yang maksiat sing ora tau nglakoni apik ning gawe nglakoni dosa neraka. Perjalanan yang luar biasa jauh ditempuh tidak ada satu malam. Logika mengatakan tidak masuk akal. Tulung nek mengsikapi Isra Mi'raj aja lebokke nang akal, mangke ndak malah angot vertigone. Lebok kenang hati bledeng, tambah kuat imane, tambah mantep akidahe, tambah enteng ibadahe. Allahumma. Banyak tujuane ngoten niku. Niku dites mau Pak sampeyan dites ke iman. Nek dhewe yakin percaya berarti imane kuat. Karena apapun yang dilakukan oleh Rasulullah, ngendikane Kanjeng Nabi yang ditetapkan oleh Rasulullah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi Muhammad tidak pernah ngomong berikan hawa nafsunya, memberi ketetapan berhawa nafsunya, melakukan hal suatu berhawa nafsunya, tetapi apa wae sing ditindakake Kanjeng Nabi iku kabeh wahyu saking Gusti Allah. Pelajarane malih ketika Kanjeng Nabi tekan dhuwuring langit pojok dhuwur. Lah niki adoh niku dhuwuring langit pojok dhuwur. Pun nate pirsa napa dereng? Kula sampun wonten ing kitab Al-Barjanji tulisane. Lho nggih. Ala sama isama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Niku lak nyeritake dhuwuring langit pojok dhuwur. Ketika Kanjeng Nabi tekan dhuwuring langit pojok dhuwur, malaikat Jibril matur Kanjeng Rasul, monggo rasaken lampah piyambakan kula nenggo teng mriki mawon. Kanjeng Nabi matur, "Duh malaikat Jibril, sange Masjidil Haram dumugi Aqsa minggah dumugi papan mriki kalian jenengan nerasaken lampah minggah keng napa kula dipun dawuhi kiyambakan malaikat Jibril. Waleh-waleh punapa Kanjeng Nabi, kula pancen malaikat ning derajate kula ming mentok teng mriki jenengan pancen menungso ning kadang jenengan menungso ingkang gadah akhlak ingkang sae, gadah kuating iman, ketakwaan dhateng Allah, mila derajat panjenengan langkung mulya timbang kula." Pelajarane pripun niki Pak Bu? Nek ana menungso urip nang Wanarata nang Tracap Kaliwira Wanasaba Temanggung nang alam donya kok uripe linambaran iman lan takwa duweni akhlakul karimah brayan kali sinten kemawon di hadapan Allah besok derajate luwih mulya timbang malaikate. Allahumma. Malaikat niku makhluk sing taat mboten nate mbangkang. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Walaupun malaikat itu makhluk sing taat mboten nate mbangkang,
tapi mboten nonton cerita dalam Al-Qur'an maupun hadis malaikat besok di akhirat kok bertempat di surga. Nek malaikat kok entuk manggon teng swarga bahaya, Pak. Manusia akan tergusur semua. Manusia yang tergusur pertama adalah Usman Ridho. Bar kuwi DPR. Lah malaikat taat ngibadahe mempeng ora pernah bangkang akeh glah-glah. Cuman memang ada malaikat yang diperintah oleh Allah menjaga surga. Leres sinten? Lho Ridwan mboten jaga swarga, jaga parkiran pasar paraan cah campur salam. Sing jaga swarga snes Ridwan, malaikat Ridwan karo malaikate. Malah Ridwan ngalian kuwi gek ngarit. Mugi-mugi sing rawuh ngaji ahli swarga sedaya. Allahumma panjenengan besok manggone teng jero swarga sementara sing jaga klintar-kinter malaikat Ridwan. Ya moncer sampean, sampean bos perusahaan kok malaikat satpame. Ning syarate iman takwa duwe akhlakul karimah. Saiki balik menungso tanpa iman tanpa takwa orang duwe akhlakul karimah di hadapan Tuhannya besok alak luweh asor timbang kewane. Sak welek kewan mboten nonton cerita nang Quran atau hadis kewan mlebu neraka. Nggih napa nggih? Pamor dhewe besok nang swarga prisa neraka nang isor. Longak golek apa Kang? Golek nang neraka kok ora ana wedhus ya? Ora ana Kang, nek wong sing kelakuane kok wedhus ana. Neraka golek bajing mboten wonten wong bajing nang wit kelapa. Nek bajingan ya ana insyaallah. Lah niki artosipun ngoten niku Bapak Ibu pelajarane alah menungso. Nek niki pun akhiripun Kanjeng Nabi minggah piyambakan dumugi panggenan sing mulya. Kanjeng Nabi hormat datang Allah. Pripun nek hormat? At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Begitu Kanjeng Nabi hormat ngoten niku, miderek riwayat wonten ing kitab Durratun Nasihin nika, terus Allah dawuh, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Begitu Allah dawuh ngoten Kanjeng Nabi langsung mendel ndingkluk ning ora merem. Kalak merem nek kae. Mendel ndingkluk ning ora merem. Menggalih mboten merem ning menggalih. Nek aku diparingi slamet assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Waduh aku paringi slamet. Wa rahmatullah, rahmati Allah diparingake aku. Wa barakatuh, barokah Allah diparingake marang aku. Lah kok umatku sing nang Wanarata ora wehi kok mesake temen ya. Akhiripun Kanjeng Nabi ndonga. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Basane duh Gusti keselamatan jenengan paringaken dhateng kula. Ning aja ming kula mawon. Nggih paringaken dhateng kawula jenengan sing saleh, kawula jenengan sing sholihah. Nek sing rawuh ngaji wekdal menika termasuk ibadillahis sholihin, hamba Allah yang sholih, hamba Allah yang sholihah didongake slamet karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pertanyaannya apa? Pertanyaan ini. Siapa sih orang yang masuk kategori soleh atau solihah? Lah niki perlu diudari. Nek mboten nonton sing ora ngerti soleh yu, ngerti bojone Nur. Ngerti solih Kakang, ayo bojone Yati. As-solih lah niki. As-solih al-qaimu bima alaihi min hukukillah wa hukuki ibadihi. Lah niki. Wong diarani soleh iku rikala wis jejeg netepi hak-hake Gusti Allah ning ya netepi hake sak padha-padha. Bahasa Al-Qur'an yang lebih mudah dipahami wong dianggap soleh atau solehah rikala iso ngreksa hablum minallah ning ya ngreksa hablum minannas.
Bahasane wong Kaliwira padha karo Temanggung, wong dianggep soleh utawa sholihah iku rikala ngibadahe apik, lek brayan yo kurang kompak. Men paham. Sapa to wong sing dianggep soleh sholihah? Yaiku wong sing ngibadahe leh brayan yo. Pon saiki durut ngibadahe wis apik, salat 5 wektu ditindakake qobliyah ba'diyah ora lali esuk duha bengi tahajud ya Allah, zakate diprogram sedekahe kathah masya Allah, puasa jangankan wajib Ramadan sing sunate cangking kating grindol ya Allah, haji sudah nyanyi Haji Muhyiddin baru 2 kali dia sudah 3 kali berhaji. Apik lek ngibadah ning karo sedulur jan ra akur, karo sanak ya kemethak, karo tangga gawene ngino, ngomong sak cluk ya nyerikke wong liya, kakang karo adi neng-nengan rebutan baturan, ngingu pitik dumbar ae ora arik tandurane tanggane sing duwe jegideg wae. Diarane kating klabruk nganti mutake sekake Mbak Marni kaya sing duwe meneng wae. Urung soleh, urung sholihah isih yaknah. Ngertos yaknah? Ngertos. Apa? Yaknah. Yo yaknah. Hati-hati lho. Wis sampe ngibadahe ngomong sak jlup jan nyerikke wong liya. Nganggep wong liya sampah, ra ana gunane, paling apik dheweke tok aku batin ndasmu. Nah niki. Saiki diwalik. Karo sedulur akur, karo sanak semanak, karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati aja nganti nyerikke wong liya. Kakang adi beda baturan, beda warisan ning rukune ra karu-karuan, ngingu pitik dupeni, darane dupeni, kucing dupeni. Aja nganti ngrugeke tanggane sekecil apapun ning salat ra tau mangkat. Bandane akeh ning jan cethil. Poso Ramadan ra betah. Sing daftar kaji muni eman. Urung soleh, urung sholihah. Isih yaknah. Monggo bareng-bareng dari pelajaran Isra Mi'raj kita belajar menjadi orang yang baik. Tapi jangan merasa paling baik. Allahumma. Pun singkate Kanjeng Nabi lajeng matur dhateng Allah. Ya Allah ya Rabb. Nimbali dumugi papan ingkang mulya badhe dawuh napa ya Allah. Allah ngendika he nabi ingsun, mboten he Muhammad. Gusti Allah nek karo Kanjeng Nabi ora tau nyebut jenengane. Mula dhewe Muhammad edan. Ya mulai paling ora ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuan ngono lho. Wong Yojo nek karo Kanjeng Sri Sultan kali mahangkemu sampeyan dalem ingkang sinuwun. Karo Kanjeng karo Nabi kok mentok Muhammad wae. Lha niku. He Nabi ingsun timbali nang papan sing mulya ora bakal ingsun perintah apa-apa. Balik sliramu bakal nyuwun apa, penyuwunmu bakal ingsun ijabahi. Ngono sing ditareni Dik Muhammad Rasulullah jajan. Ana sing ditareni kok kira-kira kok nyun sewu Muhammad Ma'arif nih jaluki kabeh ya. DPR ya jaluki kabeh. Tawani kok Muhammad Usmani to tak jaluki kabeh. Apa ngono to ora ora urusan siapa lu siapa kowe. Kanjeng Nabi nangis sing ditangisi sinten? Nggih niki sing dek dawa. Pengajian niki Rabbi ummati. Gusti menawi kula pikantuk nyuwun badhe nyuwunake kangge umat kula. Umatmu kon ngapakke paringana sukses slamet mulya bejo donya akhirat. Allahumma. Iku sing mbok suwun Nabi ingsun, nggih Gusti ingsun ijabahi. Alhamdulillah ning ana sarate. Sareng. Ning ana sarate. Ya jelas wong njaluk KTP ana sarate kok. Pemene njaluk sukses slamet donya akhirat. Sarate napa ya Allah? Sliramu lan umatmu kudu nindakake wajibing salat ing dalem sedina sewengi
50 wektu hadis sahih Bukhari Muslim mboten karangane Kiai pidato Jepang. Faradallahu ala ummati Lailatal Isra'i khamsina sholatan falam azal uraji'uhu wa as'aluhu takhfifa hatta ja'laha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin muttafaqun alaih al hadis au kama qol. Allah merdokke marang umatku malam Isra dan Mi'raj salat 50 waktu falam azal mongkori kalau umatku rak mungkin mampu nek 50 waktu mampu mboten 50 waktu sedina sewengi mampu mboten mampu. Kanjeng Nabi uraji'uhu nek yarji'u niku balik nek uraji'uhu niku bolak-balik. Perlu napa? Wa as'aluhu takhfifa nyuwun keringanan ya Allah kangge umatku lho. Nek Muhammad Rasulullah no jemene 50 swidak kiyat. Sing misale Muhammad sing mboten Rasulullah Muhammad Utsman Ridho, Muhammad Penjagason ki nek 50 wektu ya ora salat blas. Iki. Hatta ja'alha khamsan sehingga salat sing muni 50 ngarik 5 wektu fi kulli yaumin wa lailatin ing dalem sedina sewengi. Alhamdulillah. Muga-muga paring ana enteng lampahi amin Allahumma. Syukur kanthi berjamaah amin Allahumma. Inti memperingati Isra Mi'raj Kanjeng Nabi adalah memperingati hari lahirnya perintah salat 5 waktu. Sing salat 5 waktu niku tebusan sarana ingin sukses selamat bejo donya akhirat. Allahumma. Perintah zakat, sedekah, haji, umroh, poso Ramadan, perintah adil, jujur, amanah dan sebagainya, semua lewat malaikat Jibril diwahyukan kepada Nabi Muhammad. Tapi perintah sholat timbali langsung secara pribadi nang panggenan sing istimewa, berarti bagi kita umat Islam ibadah yang harus diistimewakan adalah sholate. Ibadah yang harus kita prioritaskan adalah sholate. Ukurane wong Islam ki apik apa ora nek urusan ibadah bab sholat. Saking penting ibadah sholat, nek cara wong Jawa ngajak sholat rengeng-rengeng dijenglengi. Ndak sepaneng ya njuk terus rada nyantai meneh. 5 waktu salat ing 5 waktu salate wong endi ya wong endi ngger agamane Islam. Isya subuh zuhur asar lan maghrib. Niki nek sing biyen ahli noprak sing sepuh-sepuh Pak Lurah nyenggaki. Ora semanembang Pak Usman aku wis ngerti. Kula jawab saka kene, ya tak senggaki. Pancen wong Wanarata wis do ngerti ning kabare ana sing seprene urung gelem nglakoni. Sing ngendi ke sapa? Pak Kiai Haji Slamet Suwardi. Ora. Aku lho sing ngomong lho. Iku aja kongsi kanto ngerti nek salat napa aja nganti ketinggalan gamelane sengkaake. Muga-muga tetep enteng ngreksa salat 5 wektune Allahumma. Awet bakal den preksa
Salat lima waktu aja kati ketinggalan sebab Kanjeng Nabi dawuh hadis sahih awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Pertama hisabe ngamal nek kiamat teko salate. Nek salat kula jenengan sae nuli ditampa, maka amal yang lain akan diterima semua. Amin Allahumma. Nek salate rusak nuli ditolak toto-toto. Liyane salat muspro ora ana gunane. Naudzubillahi min kang yoga. Sesibuk apapun repot kaya apa salat limang itu diupayakan ojo nganti kendhat. Allahumma hayo padha dilakoni kanthi khusyuk. Senajan abot sawetara bakal tetap lahir batin. Nyuwun palilah Pak Camat, Pak Lurah badhe ngetes warga jenengan iso nembang apa ora. Hayo padha kanggo sangu ning wis ngerti makna ibadah. Rekoso nglakoni salat butuh bahagia besok nang alam akhirat. Ana menika wis salat jeneng-jenenge nyatane sing melarat, apa lek salat golek badogang apa? 17 rakaat rina wengi aja kendhat. Aja kendhat aja lali. Bu. Lelagon ki nek mek apik, nek at ya karo at. At kok karo li. Yen jejeg salate bakal jejeg agam. Yen ninggal salate bakal rubuh agam. Wis nyata salat cagake as-shalatu imaduddin. Wis cetha salat kuncine as-shalatu miftahul jannah. Muslimin sedaya jaler estri enom tuwa nyawa isin ning raga aja ninggal salat kanca-kanca Jamilun Nadah caping gunung ngajak salat digameli monggo. Sangune akhirat jejeg salate bakal jejeg agama.
agama. Tepuk tangan untuk Jamilun Nada. Matur nuwun. Pun dadi pisan malih kula jenengan pengen sukses slamet mulya bejo donya akhirate, mari ngreksa salat 5 wektune. Allahumma. Oh nek ngono wong nek pengen mulya luwih dhisik pancen kudu gelem rekoso nggih Pak Usman. Kit biyen sareng. Kit biyen. Kurang kompak. Kit biyen. Dene wis ngerti. Nek cara nang